Lho Mas, iwake telung nyari lemu, pamerke aku lho. Jan wis. Kang nah. Poin meneh. Wis. Madepe rono terus ya. Pamerke Mas Nur terus iki. Mencari amunisi dulu, Bolo. Nyeser lumut sih. Lho, Mas. Lumut lho. Akeh iki. Lumut halus, lumut semi ono iki, Mas. Lumute lokalan. Nyeser dhewe milih. Nyeser sak karung ya entuk. Penting bayarnya. Tak milih-milih sih, Mas. Sing ketok rada tuwa, dawa, Mas. Sing ketok kono kayak pilih dulu. Bekasnya bar disasari, Mas. Ono sing tuku kene. Pilih sih. Milih sing jos. Lumute keket dawu. Ngeser-seser. Gawe awan-awanan ngene, Mas. Lumute. Pinggir dalan wis ora ono sing dodol. Nyeser dhewe ngene iki. Bayar tapi. Lokasi Serasi. Ambarawa. Mas, sakmene wae, Mas. Wis tekan sore iki. Ini rasa sore-sore ya. Sakmene iki wae. Tuh, keket. Jos iki, Mas, tuwek iki. Kali ini mancing lagi Mas di Kali Galeh ini spotnya. Nih di belakang ini sungai. Tapi saya mancingnya di area persawahan. Tuh, satu sudah saya pasang. Nih, yang satu baru persiapan. Semoga saja ikan segera memakan. Oke, ikuti terus kerusuhannya. Jangan lupa subscribe, like, comment, dan share. Oke. Cuacanya panas. Semeribit. Cerah, Mas. Tapi ora betah panasnya, Mas. Ini serwet gedang sih, Mas. Nek ora gelem mangan ya ngaleh pindah. Kene nggone spot akeh, Mas. Ya, Mas. Hewan rawa ya, Mas. Kumbang. Mencari makan. Wis. Mas pindah, Mas. Di sana tadi tidak mau makan. Sentak bro. Tenggaknya akeh ya. Langsung nih. Ya, Mas. Nyepet di sini. Banyak temannya di sini. Alah, kena, Mas. Lho, Mas. Iwake telung nyari lemu. Pamerke aku. Ora genah.
Mas, sing kiri dimakan nih Mas. Sik. Ya, ya. Kena Mas. Leh. Gila. Tepaya orang gawe lah nih. Lumayan 3 jari. Oh, iwake. Yo, mana lagi? Angine ra teko. Malah Kang Pur meneh sing poin wah. Walah iki. Waduh. Iki guyang-guyu iki. Guyang-guyu iki. Heh. Aku tak dokumentasi. Kamu dokumentasi. Aku melu. Wah telat tuh Mas. Kena Mas. Wih. Wah. Lah. Wah, birotane 4 jari. Gendut. Akhirnya senjoget lho. Poin meneh. Madepe rono terus ya. Pamerke Mas Nur terus sih. Wah, ra betah penasi Mas. DKO karo bolo-bolo kuwi Mas. Saya tak sepilke Mas. Hasilnya ngene kancane. Hasilnya kakak iki. Yah, edian gendut kabeh. Ora ono sing ngerong nyari. Oke Mas. Video kali ini sampai di sini. Salam tekek melengkung.